Sapa cah cilik iki? Iki anake Bu Kesi. Mula padha gilape. Ayo. Ayo rangkung Basundari anak ragil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Ummi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Nah, nggih, deh. Daleme pundi? Men piyayi Gadingan prisa. Ayo. Kula Pulung Ponorogo, Pak. Desane pundi? Pulung. Desa Pulung, Nggih. Kecamatan Pulung, Pak. Kabupaten Ponorogo. Ponorogo sing kondang apane, Nduk? Reok, Pak. Reyak. Oh iya, layak kowe kaya Suminten Edan. Ayo. Kelas 1 ya, Nduk iki? Nggih, Pak. Wonten SMKI, Pak. SMKI. Oh iya, sekolah sing pinter. Gandeng sesuk sampean lak ospek to. Nggih, Pak. Mengko bar limbukan tak suwunke izin karo Mbah Darno kundur dhisik ora apa-apa terus bubuk. Nggih, Pak. Terus men sesuk iso konsentrasi penuh untuk sekolah. Nggih, Pak. Ngoten nggih. Nggih. Sing nomor 1 apa? Sekolah, Pak. Sekolah. Pacaran ora penting. Nggih, Ya. Pak. Ketoke enek wong lanang sing bagus seneng karo sampean ditolak dhisik. Nggih, Pak. Ora usah pacaran dhisik. Kuwi ganggu konsentrasine wong sinau, ngono ya. Nggih, Pak. Lah iya, Saiki dalam rangka kagungan kersa mantu to. Nggih, Pak. Boyong manten. Ucapkan selamat untuk mempelai berdua. Ayo, coba kaya apa? Iso ora? Pak. Ndang. Pripun, Pak? Lha iki krungu apa ora? Nggih, Pak. Lah ya sampean lek bisa berkomunikasi dengan bahasa Indonesia boleh, bahasa Jawa boleh. Gandeng iki lak kagungan kersa ngunduh manten. Nggih. Tegese iki kagungan kersa mantu lah. Ucapno selamat untuk mempelai berdua manten lanang karo wadon dengan kata-kata rakitamu sendiri. Nggih, Monggo. Pak. Yo. Samawa nggih, Mas, Mbak, pun, Mbak. Ya Allah, ya cekak ngono kuwi, samawa ngono tok piye? Kagem mempelai berdua, tak dikte gelem. Nggih, Pak. Tak dikte ning syarate sesuk ora tak ajari neh lho ya. Nggih, Pak. Diapalke nggih. Nggih. Nggih, kagem mempelai berdua. Kagem mempelai berdua. Mugi-mugi saged sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi saged sakinah mawaddah warahmah. Lan ugi dumateng Bapak Walidi. Lan ugi dumateng Bapak Walidi. Mugi-mugi tansah pinaringan katentreman lahir batin. Mugi-mugi tansah pinaringan katentreman lahir batin. Boten katalumpen Mbah Darno sekalian. Boten katalumpen Mbah Darno sekalian. Mugi pinaringan panjang yuswa ingkang kebak barokah. Mugi pinaringan panjang yuswa ingkang kebak barokah. Boten katalumpen dumateng para tamu undangan. Boten katalumpen dumateng para undangan. Mugi-mugi sedaya sembodo kang jinangka basuki kang kaesti rahayu kang tinemu sedaya pinaringan katentreman lahir batin keselamatan donya prapteng akhir. Amin. Kowe engko sesi tak keprok lho, Terokno kok amin iki lho. Jare kon ngajari Pak Dalang ngono. Anu, Pak. Apa? Niku. Apa nggih? Apa? Niku, Pak. Niku apa? Ke nganu, Pak. Nganu ki apa? Ayo. Ke niki lho, Pak. Piye? Terlalu panjang? Nggih, Pak. Oh, lek terlalu panjang tak kethoke lek ngono. Ya, Dumateng para tamu, Dumateng para tamu, sugeng pinarak, sugeng pinarak, ngrahapi ngrahapi pasugatan ingkang sampun sumadya. pasugatan ingkang sampun sumadya. Kula Umi Hafifah nderek ajar, Kula Umi Hafifah nderek ajar, belajar menjadi sinden belajar menjadi sinden untuk melestarikan budaya Jawa untuk melestarikan budaya Jawa tanpa meminta imbalan satu apapun. Ayo jare kon ngajari. sampun lunas kok, Pak. Sampun lunas. Sampun lunas ya. Oh karo Bu Kesi wis diparingi to. Sampun, Pak. Oh iya, Lah iki dipundhut podang kuning ya, Nduk. Nggih, Pak. Coba saiki aturno sak bawane. Bawane apa, Umi? Asmarandono, Pak. Asmarandono. Artine Asmarandono ki apa? Anu, Pak. Aja ana anu ngisi-ngisini. Asmara niku Apa? tresno, Pak. Asmara ki tresna, dono. Dono niku weweh, Pak. Terus dikumpulkan menjadi satu kalimat apa kuwi? Duka, Pak. Waduh, mati aku. Asmara ki gandrung utawa katresnan, dono ki weweh, dadi wong seneng weweh katresnan marang pepadaning umat, ngono kuwi. Nggih, Pak. Dicatet.
Nggih, Pak. Aja nanu ae. Nggih, Pak. Heeh. Lek dandang gula apa, Om? Dandang gula. Dandang gula niku dandang kalih gula, Pak. Heeh, dandang ngebrukne kowe ora. Dandang gula, dandang iku dangan, gula ki legi. Biasane iku dangane wong tuwa ning anak. Kuwi mesti legi, mesti apik. Le kowe esuk dadi dokter, kowe dadi insinyur, kowe dadi presiden, kowe dadi guru, dadi dosen. Kuwi dandang gula. Nggih, Pak. Ora enek wong ndongake, wong tuwa ndongane anak. Le kowe esuk lek gedhe dadi copet ora enek, ngono kuwi ya. Mesti apik. Nggih. Ngono kuwi Mas Kumambang. Ayo kudu paham SMKI yo. Mas Kumambang. Mas niku Oh, muni Mas ki lanang ngono tak kepruk kowe. Mas ki apa? Mas niku nganu, Pak. Perhiasan. Perhiasan. Heeh, Kumambang ki ketok. Nggih, Pak. Heeh. Dadi menungso aja mengiran karo donya, ning mengirano karo Gusti Allah. Ayo disembah manut piwulange Weda Suci kang wis gumathok. Nggih, Pak. Kuwi Mas Kumambang. Apik kabeh. Pangkur apa? Pang kalih kur, Pak. Ya ta. Njaluk dikepruk ta sinden iki. Ayo. Pangkur ki pungkur ki mburi, lelakon sing kawuri cukup dadi kaca pengilon sing apik. Ayo didandani sing luwih becik. Nggih, Pak. Ngono kuwi, ya. Nggih. Sukma ilang apa? Sukma ilang. Sukma niku sukma, ilang niku ilang, Pak. Terus piye artine apa kuwi? Nggih, sukma ilang, Pak. Sukma ilang, tegese mati meninggal. Nggih, Pak. Oh iya, ya wis bener kaya ngono kuwi. Sukma ilang, ngono kuwi apik. Ya saiki nembang malah stres tak takoki terus kowe engko. Ayo. Yo. Nano. Nadyan wujud temong peksi. Lek omong polos agal gruwal-gruwal bareng nembang kok ya apik. Lah ya jenenge nyolong pethek ngene iki. Nadyan wujute mung peksi. Peksi iki apa, Nduk? Manuk, Pak. Manuk, iya pinter. Nono. Nah. Nano Alus manis tur merak ati. bocah iki elok tenan suarane apik. Lah iya to. Apa bapakmu iki dalang to, Om? Sanes, Pak. Pengrawit, Sanes. seniman, Sanes, Pak. budayawan. Sanes. Lah apa? Tukang cat. Tukang Cat, Pak. tukang cat. Sik tak alurke meneh. Ibumu mesti sinden. Sanes, Pak. Waranggono, Sanes. budayawati, Sanes, Pak. seniwati. Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Pakmu tukang cat, ibumu bakul kerupuk. Nggih. Sik rong enek iki darah senine. Mbahmu aja-aja. Nggih, Pak. Mbahmu apa? Nganu, Pak. Nganu apa? Niku lho, Pak. Anu, Pak. Apa aja anu wae. Sawengi guru anu wae. Anu, Pak, yoga teng anu niku lho, Pak. Teng reokan wonten niku lho, Pak. Oh, yoga reok. Sing nabuh apa? Gong, Pak. Oh, guru ngono kae. Nggih, Pak. Oh, iya. Dadi iki darah seni sing mudhun ning sampeyan iki saka mbahe sampeyan. Nggih, Pak. Oh iya, sik sugeng mbahe. Sampun almarhum, Pak. Oh, wis seda. Nggih, Pak. Nate nyekar ana makame mbahe? Nggih, Pak. Oh iya, syukur. Ndonga piye lek nyekar ngene mbahe njajal? Nggih, Al-Fatihah, Pak. Fatihah, bar Fatihah apa neh? Anu, Pak. Apa? Kathah. Kathah iki apa? Nggih nganu, Pak. Mbah ngono. Nggih, Pak. Mugi-mugi ngono. Nggih. Lepas soparane jembaro kubure. Nggih, Pak. Oh iya, Kuwi sumbermu ya, Nduk.
Nggih, Mula Pak. sampean kudu tetep bekti, menghormati ngono. Nggih, Pak. Ya, Yo lanjut. Suaramu wis apik, ning emane ora enek ekspresine. Sampeyan tak aturi jumeneng berdiri iki pamrih berekspresi Nggih, ngono. Pak. Digerakke astane ayo. Nah. Nano. Ya aja diinggeng ngene ndak kaya wong donga kowe iki. Diobahke. Nggih, Pak. Diobahke. Diobahke. Nano. Golek isi. Lah kaya wong ngayak le ngono kuwi. Sing apik to, sing peni sing luwes. Goleki nyekel dodo Nggih, ngono. Pak. Goleki si podang kuning ngono kae. Nggih, Pak. Ndang. Golek isi podang. Benar. Luting kono. Wuwunge wong kae. Nah. Sawangen, tanganmu sawangen. Nah, ngono kuwi. Heeh. Nggih, Pak. Men apik disawang. Mlaku rono ngiwa. Nano, yo. Terus, mlaku terus. Bunga. Mudhun bablas neng pawon isa-isa. Nana nyanding bisa dadi cengkokmu ya wis apik karo laras ya pleng, kedale vokal iki cetha, a i u e o ne iki jelas. Nggih, Pak. Prestasi yang pernah diraih apa wae? Juara setunggal lomba mocopat tingkat kabupaten, Pak, kelas kawan SD. Pas papat SD. Nggih. Apa neh? Juara setunggal lomba nembang mocopat tingkat kabupaten kelas 3 SMP, Pak. Elok, isik neh? Tesih, Pak. Juara apa? Balap karung? Apa neh? Sanes, Pak. Lah apa? Juara setunggal sindenan wonten Blitar, Pak. Tingkat umum. umum. Juara 1. Nggih, Pak. Luar biasa, elok temenanan. Sampeyan wis laris le nyinden. Nggih, mboten entek, Pak. Sing jelas laris apa ora? Mboten entek, Pak. Mboten entek. Sebabnya apa kok ora laris wong sampean pinter lho. Duka, Pak. Oh. Mbok menawa paring karo Gusti Allah jenengan pancen diutus supaya sinau luwih dhisik. Nggih, Pak. Ora perlu golek pangan, ora perlu golek jenang. Kuwi yen sampean wis pinter duwe jeneng, akhire jenang ki mara dhewe. Nggih, Pak. Iya. Asile le nyinden ngono nggih apa, Nduk? Alhamdulillah kula saniki sampun anu, Pak. Sampun tumbas ingkang rodane sekawan setire bunder. Alhamdulillah. Wis tumbas mobil. Nggih, Pak. Innova, Sanes. Avanza mesti. Sanes, Pak. Xenia. Sanes. Lah apa? Selepan. Diapure selepan yabrak apa? Lha apa arep sampean iki nyinden numpak selepan ngono ora? Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Gelem nyinden numpak selepan? Purun, Pak. Tak bayangne sing nyopir bapakmu kowe ning tengah, ibumu ning mburi nggo gendera ngono. Tulisane Umi Mania ngono kuwi. Lah iya, ya apa-apa sing penting temonjo ya, Nduk. Nggih, Pak. Jangan terlalu hura-hura. Aku yang ngerti senengamu ning Paragon. Nggih, Pak. Duit aja dientekke. Nggih, Pak. Ditabung, dilumpukke. Nggih, Nggih Pak. tumbas buku, nggih tumbas apa wae aksesoris sing Pak. hubungane karo sekolah. Nggih. Syukur bejo 1000 lamun sampean iso raketang 500 sak yuta transfer ning bapak ibuke sing neng Ponorogo. Kuwi luwih Nggih, Pak. jos ngono. Nggih, Pak. Gelem ora? Nggih, Pak. Wis tau transfer bapak ibu borong?
Sampun, Pak. Pira? Nggih, rahasia, Pak. Oh, rahasia. Paling 100.000 paling. Iya. Lah wis ora apa-apa, sing penting ana niatan sing apik. Ya, Nduk. Coba kaya apa? Podang kuning Umi Hafifah Ponorogo. Neng Solo iki sing kok anggap dadi gurumu kecuali guru SMKI sapa? Bu Kesi, Pak. Sing kok anggap dadi ibumu neng kene iki sapa? Bu Kesi, Pak. Pengen diapresiasi, diparingi saran karo Bu Kesi mboten? Nggih, Pak. Nah, Bu Kesi ya anak wedok kek saran. Ya. Nggih. Nggih. Men saya apik, men saya berkembang. Nggih, Pak Dalang. Iya. Nduk Umi pancen dadi sinden ing jaman milenial, jaman saiki. Kuwi pancen tanggung jawabe luwih abot
utawa tantangannya luwih abot tinimbang pesinden ing era 70-an. Mergo napa yen rumiyin pesinden ing era 70-an namung mrigi nyindeni gending-gending menghias lagu supaya gending niku wau endah dipun mirengaken. Nah, sak menika pesinden ing era milenial menika dituntut mentalipun kedah kuat inggih menika menghadapi penonton. Yen riyen kan madhep teng dalang, nggih to teng wingking. Nah, sak menika kedah madhep teng penonton disuguhkan kepada penonton. Nah, mula saka kuwi pesinden saiki kudu pinter anggene sinau babakan materi gegendingan. Ing antarane ya gending-gending klasik diudi, gending-gending kreasi uga diudi. Supaya iso gending-gending klasik lan kreasi ora ana liya carane kudu sinau sing sregep. Sinaune piye carane Ndumi? Mirengne kaset. Nah, sakniki kan YouTube menika dados sarana untuk media belajar. Yen riyen sik kangelan arep sinau, ning saiki lewat YouTube sampean ora kudu sinau lewat guru secara langsung. Ning lewat media elektronik wau sampean mung iso ngrungokne, iso nonton dhewe, sinau dhewe. Nah, mula kudu luwih pinter timbangane sinden generasi biyen, ngono ya. Ning tak amati racake pesinden generasi saiki kok secara kualitas akeh penurunan. Nah, niku ingkang kula sayangaken dalam hal materi gending-gending tradisi. Niku Pak Dalang. Lah mula mongko saka kuwi Umi tak suwun aja ngantek dadek sinden sing mung isone gending-gending lagu-lagu dolanan ning uga mersudi ing babakan klasik ya Nduk. Kaya Bu Kesi iki lho, dadi kondange Bu Kesi lak perkara nggih Pak Dalang, janjane dudu kuwi. Kuwi mung daya tarike Bu Kesi iki. Nek sejatine keilmuane Bu Kesi kon nyindeni apa wae mesti insyaallah bisa. Lah saiki lek wong sinden-sinden generasi saiki diterokne lak perkara banyole, perkara nggih Pak Dalange, ngono to. Ning materine tidak dikuasai. Lah kuwi sing salah ngono kuwi. Nggih, Pak. Bu Kesi buktine nyinden lobong ya iso. Asmarandana ya sik kelingan, ngono kuwi. Sampeyan ya tak harapkan siap pakai ngono. Pamrih apa? Men iso bertahan lama. Ngono lho. Dadi upamane sampeyan sok nganti umur 20 tahun, ya to. Ning yen suaramu sik apik karo materi sik kelingan, otomatis sampeyan sik tanggapan. Nggih, Pak. Kaya bunga tirah kae. Nganti saiki sik dipundi-pundi watone kesehatane fit, mesti diaturi berkahi nyinden ngono kuwi. Sampeyan tak suwun ya iso ngono kuwi ya. Nggih, Pak. Kowe guru nggih Pak tok ae ora. Ngerti tenan ora jajal simpulno tak mongne apa yang jajal. Nggih, niku, Pak. Piye? Kesimpulane piye omong aku ki mau? Nganu, Pak. Anu apa? Nggih, ngoten niku, Pak. Lah, wis telek kowe. Dituturi ngoyo-ngoyo guru ngoten niku. Dadi ngene lho, Nduk. Heeh. Sinden kuwi secara praktek kudu dikuasai ya. Tembang-tembang materine sindenan kuwi mau ana gending kethuk loro, ana sak ketawang, sak ladrang, lagu dolanan kudu dikuasai secara profesional. Ning secara keilmuan utawa teori kuwi ya kudu diketahui. Nah, mula dadi pesinden kudu ngerti tegese sinden kuwi apa kudu dingerteni. Nah, iya. Unsur-unsure sindenan kuwi apa wae, pesinden ya kudu ngerti. Nah, kuwi sing jenenge keilmuan sindenan. Ngono kuwi. Kok dipun arani sinden niku sebabe napa, Bu? Nek takokne, men ngerti. Pripun, Pak? Lah, kok diarani sinden niku artine napa, Bu? Ngono, ayo. Kok dipunarani sinden niku artine napa, Bu? Ngeten, miturut ingkang kula waca, sinden menika saking tembung utawi basa kawinipun pasindian ingkang tegesipun ingkang nembangaken. Sing ditembangake apa? Sindiran-sindiran kehidupan utawa piwulang-piwulanging urip ngono Nduk Umi. Nah, kuwi. Waranggana, diarani waranggana apa artine? Wara menika swara utawa nggih, Pak. Nggih. Terus? Heeh. Wara saged dipun astani swara anggana ijen. Dadi wara anggana menika swara ijen ing antaraning swaraning gamelan ingkang ditabuh para wira pradangga. Oh, ngono kuwi. Widuwati. Widuwati. Widu kuwi juru, wati ki wadon. Juru tembang utawi juru kawi. Ngono kuwi. Wati menika kan wadon utawi widu menika sugih. Sugih swara. Wati sugih, widu ki wadon. Wong wadon sing sugih swara. Nggih. Seneng ngonek-ngonekne sing lanang ngono lho. Mboten. Menawi kula kan mau njenengan pun ngendikan, yen kula teng griya niku kalih panjenengan jan sopan ngajeni. Menawi wonten tamu kula basa, ning menawi tamunipun pun kondur nyaosi
napa niku jenenge Panjer. panjer. Ndi kek panjere kek wis salah. Oh, salah aku ora ya. kaya ngono kuwi lho, aku siap pakai lho. Jare aku bang siap pakai sak wayah-wayah sampean memakai Ya aku, pakai apa aku lek? ya siap. Lek pas enek dayah ngono iki ora iso pakai ora. Lah ya ana tamu, ana piyai manjer. Iki mau layang iki ana anune nduk, ana duwite kagem sampean. 40.000 gelem ora? Nggih, Pak. Oh ya, tampan ana lumayan lho ya. Nggih, Pak. Matur Kena nuwun, nggih Pak. tuku wedak ya. Nggih, Pak. Nah, wedakmu mereknya apa to? Anu, Pak, Ines. Ines. Nggih. Kok ora ngangge pon apa kliwon ngono? Mboten, Pak. Buatan Ines ya. Nggih, Pak. Wah iya, apik. Terima kasih. Aja lali pamunduté Mbah Putri. Mbah Putri ngersakake sambel kemangi. Mbak Anis ya karo Mbak Diajeng Chandra Mulyasih ya main berdiri berdua dalam lagunya Sambel Kemangi. Wah ya, coba diaturake marang Mbah Putri mugi-mugi tansah pinaringan seger waras, kuat momong anggenipun momong putra mayah Mbah Putri. Ya amin. Ya. Coba kaya apa tak golekne sinden sing menik-menik. Nah iya. Jan elok temenanan. Iki mahasiswi isi Surakarta. Iya. Diajeng semester pinten, Nok? Sekawan, Pak. Sekawan. Mbak Anis semester pinten? Semester 8. Semester 8. Kari luluse nggih? Nggih. Terus rabi nggih? Nggih. Desember sida ta Desember? Insyaallah. Ayo, lah kok ora ndang nggenku kuwi piye? Nggih, benjing. Benjing selak dinggeni wong kok ndak aneh. Ayo to, ben mikir sekolah sik. Yo diaturake Sambel Kemangi kunjuk Mbah Putri lan sedaya para pamriksa ingkang kepareng wungon wonten ing Gadingan Mojolaban. Dados Oh
Terima kasih. Atur wuninga bilih pagelaran dalu menika ugi kasiaraken lumantar streaming video. Ya, lumantar YouTube. Kuntadi channel. Kuntadi channel menika link utawi alamat resmi kangge YouTube kula. Oh iya, dados menawi mboten saged rawuh wonten ing Gadingan mriki, wonten ngentak mriki, saged monitor mbikak YouTube Kuntadi channel. Wah iya. Dasare iki akeh sing kepareng monitor. Ora mung sak Indonesia, sak dunia kepareng presani. Ya. Menika saking Bapak Kolonel Widodo Surabaya kepareng monitor. Nggih, sembah nuwun Pak Dodo. Lan ugi menika sugeng dalu Pak Dalang nyuwun tembang Mawar Kuning. Nggih. Sembah nuwun sukses selalu Pak Dalang. Amin. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang nyuwun tembang Sesideman. Salam katur Mbak Lulu, Mbak Ira, Mbak Vero, Mas Haryanto, Pandi, sugeng mirsani sedaya mawon saking kula Mariono. Wah ya. Nyuwun langgam kadung tresna saking kula. Ngikuti liwat streaming Budi Selaung Ponorogo. Wah iya. Matur sembah nuwun lan sanes-sanesipun nggih. Si Jingkas, Mbak Tutik ya Ratnawati. Nah, iso kaya apa? Dalam lagunya Lali Janjine. Bapak Mundut sing ngersakake nyumbang bawa sinom grandel mangke kula caosi nggih ingkang Bowera wonten Goro-Goro Pak. Klebet menika pamundhut saking Bapak Sukimin Klaruan nyuwun gending titipane anak putu. Nggih, karyanipun Abdi Solo Pak Anom. Nggih. Lan nderek nyuwun pangestu panjurung dumateng sedaya para sutresna budaya. Mugi-mugi Ki Haji Anom Surata enggal pinaringan sehat lan saged ngasta cempurit nglipur dumateng warga masyarakat. Amin. Lan ora keri wingi awake dhewe bar tilik ana Surabaya bapake kanca-kanca Madangkara Pak Siswanto dumadi. Panjenengane uga nandang gerah jantung kelawan lambung lan uga gerah gula. Nyuwun pangestu dumateng kanca-kanca Madangkara lan ugi para sutresna budaya mugi-mugi pinaringan sehat walafiat. Amin. Yo Tutik berdiri kaya apa? Yo. Yo. Lali janjine. Diwiwiti saka apa kae jenenge? Gedruk. Ning sing kulino nabu gedruk malah wis turu sapa Brahma. Ayo malah dipangku Pak Rohadi. Ayo. Mase men nyacah. Oh iya. Wis turu kabeh wong sesuk sekolah kok ya ayo.
Ya, Cak, diaturake, Cak. Ya, lali janjine. Dados. Iya toh. Semangat ya Tik ya. Semangat. Makasih. Jan-jane kowe nang ngendi kalagatmu sajak keberani ya atiku sujana gas kencan ngarwani Terima kasih.